kene pek kene joke sangkutan yo aja meneng aja nggon kuwi sing ngetik-ngetik kuwi. Oh guys anu jadi kono kae lho. Oh, baik, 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 pelaris baik, hati-hati muncarnya ini aja pas gini iki penyangkut iya kuwi dicepat sik anu nih talinya dicepat sik ora dunia ini gunine segini kok anu nah iki lho gayunge iki lho iki gayunge karek nyorok kena kono ae mbah sing padang mbah renek sangkutane ayo kono penak kono padang puter baik iki di anu nah enak bane heeh terus nek enak bane tapi ra mendelep lho kabur kena angin aduh pek aduh di taleni sik pek nek anakku aduh gede-gede yo aduh musar besar ini iki yuk
Ya ampun, lagi tak tarik aku kuat iki, Pik. Iki lho grenge. Iki pinggir ning ngono apa? Nyangkut aku wing pindho iki. Ayo Rana yo. Tak dengkul. Jabang, Bik. Tak dengkul. Sele. Wes, Bik. Jerone tak dengkul. Tak belus. Asem tenan. Tak dengkul. Ora ora njalune kuwi. Tak kira nek atas. Asam. Ora. Iso. Aduh. Anu, apa jenenge sepatuku keris? Ya, apa? Yuh, asem tenan. Asem. Arep nang rono malah. Ora enak apa-apane, Dik. Jalan ngendi? Aduh, wis keglundran dot. Apa nih? Lagi pakannya apa? Kena jebakan Batman aku mendelep nang lumpur. Mendelep yang lumpur. Sementeran. Nah? Lah kono akeh sangkutan. Padahal entuk mau.
Nyamul kono asline iki. Nyamul tapi ora gelem anu. Buat biasanya nih kene iki lumayan gampang loh. Makanya aku cek penasaran. Ora kaya biasane ngene iki. Biasanya iki anggere camulan diuncalne andinge biasanya kena iki. Oh, Kang. Waduh, digawa nyangkut nih. Wah, lepas. Ngarep wis soalnya galengan kok. Wis gebek wis iya tuh. Kena wisan cek langsung. Aduh. Waduh, digawa nyanggon prank anu apa? Tunggakan kok. Kena padahal. Wis digobak wisan. Oke, cemplung. Kok dulu nih? Dengan ini anyar nih. Kena, entuk. Foto. Ya, gue sepatu. Tapi buah tinggalan aku rek iki. Kok anu angel ngono lho. Aku dek iki saiki jam setengah 11 guys sekitar ya. Mulai iki. Ih, cek jane cek. Heeh. Ya kuwi jenenge raket iki kuwi.